Apa kowe kok secepat iki ninggal aku, Kak? Assalamualaikum. Salam. Oi, kok apa kuwi? Wis to enek. Engko lak kikung bar, engko lak ro dhewe. Alah, karo bareng dino to sithik ae. Mah, engko lak ro dhewe. Lah, wah. Arka kuwi ngilang ae. Men dicat dikon revisi ra bales. Nek arepe ngilang yo gak usah njupuk job. Tapi teko awake dhewe tae sing paling ngerti ekspor file karo ukurane. Acara karek itu kan dino, file gurung dadi. Beh, Arka iki ngelu ae. Oi. Jam piro iki? Ndang turu sik. Sesuk bilang. Aman-aman, kurang sithik iki, nanggung. Iki flash bisa Kak. Saya ki tau ceritane aku, saya ngedit penting. Jejel belon dhewe. Ono enek. Wis, tak pamit ya. Loh, iki kok malah lengkap seakan versi revisine. Kamu kok langsung kali? Pina yo. Sariu ya, bagusan.
Padahal nek gak sanggup harusnya ngomong aja, gak usah ngapusi. Padahal tugas dia cuma nontosan, terus upload nih Grab. Episode kali ini gue tuh baru DE. Aku nggak boleh kembangkan. Sebenarnya saya suka no. Hah? Wes gak enak? Saya bengi ngambek duit terus. Jari ini mau ngecewa naam kaki. Tersun mas. Kon, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Arkawi oleh ora tau rene neh sakwise wong tuane Adi ninggal. Mas Arka koyo gua aku rene. Dia wis koyo orang ngurusi aku neh. Sampean enak perlu apa? Langsung inti naik. Tujuanku merene pengen ngomongin awakmu. Dari masmu bos meninggal kecelakaan. Aku titip masmu iki dia gak awakmu. Masmu musa ana abot dhewean. Dek ngeluhno kuwi kabeh ge awakmu. Selalu ngerti ae. Dek sayang banget karo awakmu. Mergo kowe iku keluarga siji-sijine sing duweni.
Nyapa? Nyapa kowe kok ndelokno iki kabeh suka aku, Kak? Syukurane ya Kak, tapi takdir iki gak iso ngapusi. Koyoke pergi iki kurang jauh. Awakmu yakin ki enek wong sing mbok kandhani tentang perkara penyakitmu iki? Awalnya ngoten. Aku gak pengen ngerti wong-wong, tapi katanya wong-wong ngerti deh. Awakmu hebat, iso bertahan sampai kok kene. Semangat ya Kak. Halo Ar. Awakmu jek suwi ora? Weh aku ngolak ya wes. Mari ki seneng dalan iki arep mulai rono. Ya wes, hati-hati yo. Yoi. Bedakku ya Sultan.